Pedang Kuniang ya. Maka Pak Haji. Oke Pak Haji siap. Masih di sini. Saya ndodro tak adongake do Pak Haji Jayoso Pak Haji Masya Allah tabarakallah iki duite kan entek ta Masya Allah terima kasih Pak Haji iki dah saya ATM
baru terjadi kali ini di pesta bahagia Mbak Risna dan Mas Afrizal. Sopo sing duweni nang pasar kok wayah sore sopo sing nyawerake rezekine monggo Pak Tile asik kalian nego Pak Sumar Mas Gondrong habis niki nggih Dimen monggo. La
negarane ayo bangun negarane ala pae ayo ndang ditokke pae ayo ndang ditokke aja lali lo Mbah Kakung. Iki timbang loro-loro nang kene. Yuk tak cerake Mas Ngadimen yuk. Sing ndi sing ndi? Iki kadeke Pak Harto. Ku nang kene iki awake dhewe berarti ya. Nyanyai Mbah Kakung wae kene iki. Mas Wes, Ngadimen. Oh, jatahe Pak, sip malam. sip Sip siang malam malam nggih. aja. Siap, matur iku sembah nuwun. Kang Rayi sing kagungan dalem lho kuwi. Nggih. Lah iya. Mangsa. Yang dulu yang nyupot siapa? Iya. 2 tahun yang lalu. Matur nuwun Omku, terima kasih. Nggih, sehat-sehat. Ya, mangga dilajeng. Siap Nang pasar klewer wayahe sore sapa sing nyawer akeh rejekine Bareng Pak. ayo ayo Pak ayo Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. ayo Mas aja ngono aja ngono udan waya sore janji kencan kok mung lames wae ala Dik Apa ya, Mas? ake jinge miring ala Dik Aduh, piye to, Mas? ake jinge miring jalalilo sawerane Kong. Mbak Ida, Piye, Mas piye, Tejo, Kong? tak kasih lihat lho. Mbah Kakung ki lho, ya Allah kalunge ki lho. ya Mbah Kakung, mbok paringne kula mawon lho, Mbah. Kowe lho, Kula mboten kowe ki nganggo. dok kaya ngono kuwi. Mbah Kakung kalunge sakmono mbok alem berlebihan. Masku lho nggo kalung ket mawan ting lawer sakmene mbok enengke ae. Nggo aku tok sing menyapa. Gede sisan. Gede dawa nganti Dawa teko kowe nek ngono ra mbok alem. Lah kok ya gorsek Pundi? cilik. Rungono, gak gorsek cilik melenik ning jero lah ya ketok lho ya. Iki lho nganti nglawer Iki lho tekan ning kene mbok kowe enengke iki lho ae. mau ki. Pundi? Masa ya ora ngerti lho nyah kowe iki nyah jan gede. Yo Mas putih. Gandul-gandul ngono. Kowe ne. Nek Kakung. kepengin, halo, Halo. nek do kepengin kalung gede, tur bandule ya gede, sini ikut aku. Sinten? Mbah Kakung, sepertian nggih Kong ya. Sing di Kong. Tuhan, Sini. Tuhan. Sekedap nggih Kong. Sini, sini, Jenengan sini, ampun sini. lunga teng pundi-pundi nggih Sini. Kong. Pak Nok, tolong iki Mbah Oh, Kakung Bapak. dikancani sih dulu. Bos Eri matur targetnya nuwun. Bapak. Ada informasi dari Pak Gimin matur nuwun Om Eri. Selamat datang Sugeng Rawuh. Target Oh, berikutnya. jadilah. Bapak mau minta lagu apa? Sehat tuh Loh, begini. Loh, aku lagi gak kepenak loh, Mas. Aku ini Lah, Aduh, lah. aduh. Siapa? Aku melu orangnya. Ini juga bos itu. Kak, Terima kasih. Kali sesepuh, Sembah nggih. nuwun. Lah kok Ya. ora kowe nyarap mbak jaluk ke sisan aku. Om ya? Calin. Iya ini soalnya. Om Calin. Alah. Mboten sah. Om Calin. Mbak Kakung. Mbak Kakung. Ini Mbah info Kakung dari saged niku ini mboten? bos juga ini. Rekanan sama Pak Harto juga ini. Lagunya apa monggo? Derek. Terusane Warudoyo. Kula mangke disawer kalau ngemawon kula mboten kersa duwite, nggih. Nggih. Pak Warudaya bibar niki nggih, niki bos. Ayo Pak. Timun. Timun. Timune piye timune? Isar karana gemake. Nemu rondo limo anake. Mas, aja lali ya Mas. Aja lali. Sekarane ayo bangun sekarane. Ae. Habis singkong. Nah, Nah, lagi. nah. Nyage. Padosi Pak Haji. Mangga.
Pak Haji monggo ditanjake wong putune lagi sibuk dolanan dhewe. Syukur bisa Ati rejo kata Pak No anu empun bar nuker. wis entek. Isih. Kantong satune tese. Muslimin